Sinuwun. Apa? Keparenga kula matur. Iya. Panjenengan sagang Upati Sekar Widayat Retna kinarya sarana ila sarana tegas janur kuning ingkang rayi. Iya. Dipun pasrahaken dhateng ingkang wayah Punarjuna inggih Janaka. Iya. Nuwun sewu kula badhe nyuwun preksa Kuranggar Bini menika pakartinipun Arjuna napa panjenengan? Lah ya aku. Kenging menapa paribasan panjenengan yen dawuh Arjuna supados Upati Sekar Widayat Retna kersa dhahar nangkane nanging wegah gupak purute. Kula mboten trimah menika. Pokokipun sinuwun panjenengan kedah Upati Kiambak Sekar Widayat Retna kula mboten lila yen dipun dawuhaken kelayanan Arjuna sinuwun. Anglir bawan ingkang sinung wadu jagat kang kinarewa momong jagat diwa Bathara Kotawati kula sinuwun. Dadi tumindakku iki mau kleru. Aku dawuh karo Arjuna Upati Sekar Widayat Retna panuwunmu iku kleru. Inggih sinuwun. Oh iya Tur Kotawati nek pancen kowe ngluputke aku. Windana taun ngono nganti rikmaku werna loro ora bakal kundara Wirata. Tak golekane dhewe tak oncalke negara Wirata aku. Pindho kinetat netra kocak ngondarandir itek mangala cakra sumung-sumung jajanira Ature Kotawati senajan ngomong sawanda niku kaya cirocok brajolunge dadane Matsapati. Ya. Ana paribasan aku yen dawuh karo putu Arjuna, jare aku gelem dhahar nangkane ning wegah gupak purute. Kaya ginugah kaprawirantu. Ya. Sinaragan sing nyuwun kuwi Kotawati mbok menawa iki panungune punang bayi kang ana guwa gerbane diajeng Kotawati ya tak golekane dhewe Sekar Widayat Retna mbuh carane aku tak blasak-blasak ya wis ben seranane aku munggah guru medun jurang nacap jurang jero yo tak mbangunke tapa nang giri sarangan percandane Kakang Begawan Palasara iki.
lan kangling Sritinon langening pamyat busana maneka warna kencana retna bandera layu kumitir sindrang pandret sing aruta serna kumaraning wiyat mandiat kumlebeting dwaja Suprasta kayune pangkep rapal Gusti tohan jrahing siti ron mawur katiuping angin kukilo am yarsu kendang maut peksi katrajang satwana padha ngilar ngungsi papan awit kaprabawan Bandayuda Prabu Sudirga bau mengsah Dian Setyaki miwah para kadang Pandhawa Dyar Werkudara mbanjel rumadyaning paprakan Prabu Sudirga bau datan saged ngendhih kridhane Dyar Werkudara saking goipun Kilurah Catugara Taga kondur wonten nagari Jurang Parangsuh kadherekaken Kilurah Catugara Taga miwah Sarawita Bilung kasambet oncatya Prabu Matsmapati awit nampi aturipun ingkang garwa Dewi Kotawati kinenangung padi piyambak Sekar Widayatretna ingkang hakarya cundhuk Dewi Kotawati. Oh